al-hikayatu utawi cerita at-tasi'atu kang kaping 9. At-tasi'atu kang kaping 9 iku fi ikhtiyaril ustadi ing dalem nerangake milih guru. Iku fi ikhtiyaril ustadi ing dalem nerangake milih guru. As-sadiqi kang temen. As-sadiqi kang temen. Ruwiya den critakake apa anal Imam Al-Bukhari sak temene Imam Al-Bukhari rahimah muga-muga melasi rahimah muga-muga melasi hu ing Al-Bukhari sapa wa iku kharaja miyos sapa Al-Bukhari. Iku kharaja miyos sapa Al-Bukhari. Yatlubu hale golek sapa Al-Bukhari. Yatlubu hale golek sapa Al-Bukhari. Al-hadisa ing hadis. Al-hadisa ing hadis. Min rajulin saking rawi. Min rajulin saking rawi. Min rajulin saking rawi. Rajul lek makna biasa maknane wong lanang ya, tapi lek ning ilmu hadis rajul lek ana lafaz rajul kuwi maknane rawi. Ki aja guyon dhewe ya. Wah, delekke kok. Kowe pindah ngarep kowe sapa cah cilik kowe? Pindah ngarep kene. Tebang guyon wae aman. Ayo pindah ngarep kene. Para nuli ningali sapa Al-Bukhari. Ayo pindah ngarep nang. Kursine gowo ora kok. Para nuli ningali sapa Al-Bukhari hu ing rajul. Hu ing rajul qad harabat temen lumayu. Qad harabat temen lumayu apa firasu jarane rajul. Apa farasu jarane rajul. Apa farasu jarane rajul. Wa wa hale utawi rajul. Wa wa hale utawi rajul iku yusiru awah isyarah. Iku yusiru awah isyarah. Ilaiha maring farasuhu. Ilaiha maring farasuhu. Biratihi kelawan selendange rajul. Biratihi kelawan selendange rajul. Kana fi kaya-kaya sak temene iku ing dalem ratihi. Kana fi kaya-kaya sak temene iku ing dalem ratihi apa syairon gandum. Apa syairon gandum. Apa syairon gandum. Fajaat nuli teko apa faros. Fajaat nuli teko apa faros hu ing rajul. Fahodha nuli ngalap sapa rajul
ha ing faros. Fa'akhadha nuli ngalap sapa rajul ha ing faros. Faqala nuli ngendika sapa Imam Bukhari. Faqala nuli ngendika sapa Imam Bukhari. Akana ana ta ana. Akana ana ta ana. Iku ma'aka ing dalem sartane sira. Iku ma'aka ing dalem sartane sira. Apa syairon gandum. Apa syairon gandum. Qala jawab sapa rajul. Qala jawab sapa rajul. La ora. La ora. Walakin auhamtu. Lan tetapine aweh cipta sapa ingsun. Walakin auhamtu. Lan tetapine aweh cipta sapa ingsun. Ha ing al-faros. Ha ing al-faros. Faqala nuli ngendika sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. La akhudhu. Ora bakal ngalap sapa ingsun. La akhudhu ora bakal ngalap sapa ingsun. Aman sangking wong. Aman sangking wong. Yakdibu kang goro sapa man. Yakdibu kang goro sapa man. Alal bahaimi ngatasé pira-pira raja kaya. Alal bahaimi ngatasé pira-pira raja kaya. Alal bahaimi ngatasé pira-pira raja kaya. Cerita yang ke-9 dari ceritane Imam Bukhari. Sapa kuwi Imam Bukhari? Sapa? Sapa iki Imam Bukhari sapa? Imam. Sapa Pak? Imam periwayat hadis nomor 1. Jadi kitab Imam Bukhari itu namanya Sahih Bukhari. Itu adalah kitab yang paling bisa dipercaya keasliannya setelah Al-Quran. Jadi apa yang ada di kitab Sahih Bukhari itu pasti benar. Podo karo Al-Quran. Setelah Al-Quran kuwi derajate setelah Al-Quran itu Sahih Bukhari. Iku yang mengumpulkan hadis namanya Imam Bukhari. Itu cara ngumpulke hadis. Cara Imam Al-Bukhari ngumpulke hadis kuwi ditekani siji-siji. Jadi misalnya hadis apa sing sampean hafal? Apa? Hah? Jadi misalnya inamal amalu biniyat, misalnya ya. Misalnya ana hadis inamal amalu biniyat. Iki sing ngucapke kuwi sapa? Misalnya sing ngucapke iki diparani karo Imam Bukhari. Ki kowe temenan krungu iki, hadis iki inamal amalu biniyat. Yo temenan saka ndi? Saka Benzema. Parani Benzema. Kowe temenan krungu inamal amalu biniyat. Benzema parani terus akhirnya tekan sahabat sing krungu langsung dari Kanjeng Nabi. Itu cara mengumpulkan satu hadis dulu Imam Bukhari itu seperti itu. Jadi diparani siji-siji. Temenan sampean krungu iki saka kae. Heeh. Sing dhuwure diparani meneh, dhuwure tak parani meneh. Nah, tidak hanya sekedar itu. Wonge yo diteliti. Misal kaya mau inamal amalu biniyat ki saka Egi misale. Lah Egi ki wonge piye? Tau ngapusi apa ora? Wonge ibadahe piye? Salate nganggo kaos cekak tau apa ora? Salate gundulan tau apa ora? Ora songkokan tau apa ora? Lek tau sepisan corek. Oh berarti ini hadisnya hadis dhaif. Iku cara pengumpulan hadis di zaman Imam Bukhari itu seperti itu.
Makanya Sahih Bukhari kuwi kitab sing paling bisa dipercaya bahwa itu sing tertulis ning Sahih Bukhari itu benar-benar adalah hadisnya Kanjeng Nabi. Paham ora? Kriterianya iki sangat super berat untuk menjadi diketok palu iki hadis saka Kanjeng Nabi iku sangat berat. Lelek nang kene, Ki Imam Bukhari pak goleki hadis saka wong lanang siji. Lah, pas Imam Bukhari teko nang omahe, wong kuwi lagi kangelan nglebokke jarane ning nggon kandang. Pak nglebokke jarane ning kandang ki kangelan. Terus akhirnya dhek gawe rekayasa ledange di kipat-kipatke ngertine ana panganan kan. Ya padha karo sampean ngusir kucing ki lah. Gambarane ngono ya, padha karo sampean ngusir kucing ki kan biasanya kan pus. Padahal tangannya sampean ra nggo apa-apa iki. Hah, ora. Nah, ora. Ya sira. Lah engko lek pas kucinge metu, lawange tutup. Ya sira. Padahal sampean ra nggo apa-apa. Lah iku padha keadaannya seperti itu. Wong sing pak dijaluki hadis karo Imam Bukhari itu seperti itu. Nah, Imam Bukhari ora kaya ngono, ora sida njaluk hadis ning wong kuwi. Ngapusi kewan wae rak ditampa karo Imam Bukhari. Saking super beratnya kriteria yang ditetapkan karo Imam Bukhari. Makanya kitab Sahih Bukhari kuwi sampai sekarang menjadi rujukan kitab hadis. Paham ora sampean iki? Paham ora? Ekspresinya kok ora meyakinkan menewan. Wow, alam bis.